sacarita kaya mangkono para prajurit Ngendraprasta wis tumanggap lan nindakake apa kang dadi perintah mrih datan kena wujute wisa ingkang bilaheni. Sedaya wis anutup lisan lan grana miwah kaca kangge tetamenging netra. Datan kantun ya marangi pusaka lan gegaman. Kang mangkono wisa wis sirna prajurit gumregah gagah hanyerang mungsuh tanpa mingkuh. Kang mangkono bubar maut barisan saka Singamalaya. Ucap ora kaya sang senopati megantor nenggih sang Gatotkaca. Sigra ngudhunake prajurit saka Ngakasa. Candrane kaya bledhek 1000 sesautan nyamber pulo giling wesi. Antarja tak kira wis modar kena Jala Sutra parandine isih bergagah-gagah yen pancen njaluk dawa umurmu minggata aja adu arep karo Jala Maruta. Tunggale mati diraku. Patih Singa Barong iki. Arsa madangi jagat duk mungup paning saputa ing ukir marbabak kang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung
kabeh senopati lan prajurit mung dadi piranti srakae Ratu Singamalaya ya kuwi Prabu Malayapati. Sing ana kene adus getih yen perlu toh jiwa raga. Akeh sing padha dadi layon dadi gotongan. Ning parandene sing wani netepake perang ya kuwi sing jenenge Prabu Malayapati. Lingguh anggedhang prang sila tumpang sikile edhek ning negarane ya kuwi Singamalaya. Kanggo ngrampungi peperangan iki Prabu Malayapati kudu tak tugel gulune. Kasih Laruta Godha guru kula yen tanamutusa sang Sri ana satriya wani mlebu negaraku Singamalaya kekendelen tenan kowe kudune papan peperangan kuwi ana ngiling wesi ora ana kene Prabu Malayapati lek nomripatmu jerengen gobokmu aku Senopati Dirgantara Ngamarta Gatotkaca aranku Nadyanto aku iki Senopati nanging aku ora seneng karo dumadine peperangan sing kaya ngene merga wong perang kuwi ora mung ngorbanake Senopati lan prajurit sing padha gugur nanging uga ngrugekake alam sak isine ngrusak alam sak isine serta negara liya sing ora ngerti kentang kimpule perkara bakal kasempyok ngaradan sandang pangan dadi larang kawula padha bingung merga saka kamurkan lan keserakanmu anggonmu pengin ngidak marang kamardikane bangsa liya yen tak sawang blegermu menungso ning patrapmu kaya dajal sing wis anguk-anguk aja iwak kecemplung wuwu. Hei! Ah!
Wae. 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 Wah. Ot. Ah. Wah. Ah. Ot. Wae. Oh. Wae. Oh. Ah. Hey. Ot. Oh. Ah. Oh. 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 Ah. Oh. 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 Ah. Ah. Lang sukertane bumi Indra Prastajaya. Puji syukur marang pengasih Hyang Agung. Awit Rubida wis sirna, reretu wis keplayu. Aku minangka manggalaning senopati banget tarima kasih marang kabeh para senopati ingkang sembada netepi jejiban kanthi becik. Satemah wadya bala singa malaya padha kasor mundur saka palagan dene pulung giling wesi bali merdika dadi panguwasaning Indra Prasta. Lelakon iki dadi pertanda tumrap kawibawan lan utuhe negara Ngamarta. Indra Prasta kuwi wujude simbol manunggal lan tetunggalane bangsa ingkang ora gampang ditelukake dening negara ngendi wae. Bersatu berjuang kita menang. Holopis kontol Paris, lumandang bareng maju.